grup Papa Erisko, bos perdana pusat. Pasukan sakit hati sampeyan kakak mugia sing along neng yuka sing be Hongkong, neng yuka sing be Hongkong, gandulan neng jangkar neng yuka kanggo netek hati neng yuka sing paling sayang neng yuka sing duwe Hongkong. Long ning Hong Kong, neng yuka sayang,
sing bos long ning Hong Kong. Bos tengiri, bos tengiri, bos tengiri. Gandulan nening jana kanggona tegati waca wingi sore kakang mangkat berlayar demi anak ini 110 dina kakang ning dhuwur bayu muga selamat kakang singamu rahayu yang mujair. Kamu jair. Anaknya bapak Muksin. Mama Guntur saya. Go sampean neng yuka bocah wingi sore mama bram sayang terus pasukan sakit hati lintang kang damari ombak kang bantali angin kang liri mendiung kang wayang kula dedongan neng yuka sayang muga-muga neng Raja Micet paling sayang Raja Micet bocah wingi sore bocah wingi sore kian wis gede bocah wingi mama ibra paling sayang mama ibra sing paling sayang mama ibra sapa kian sing duwe sarung soek sing duwe sarung soek maning sarung soek aduh sing sarung soek Mas Susi diempek duit 2000 sampai lipat tangkar duit setengah diedak-edak, Mak. Duit apa yang gue duit apa ya? Beli campur karo godong jambu.